Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa nabiyyuhu wa rasuluh. Addal amanah wa balaghar risalah wa nasahal ummah wa kashafallahu bihil ghammah wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahul yakin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa ala kulli man ihtada bihadyihi wastanna bisunnatihi waqtafa atharahu ila yaumil la raiba fih. Amma ba'd. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Man 'amila salihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan thayyibah walanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidin. Amin ya rabbal alamin. Yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan pimpinan Pondok Modern Ar-Risalah Kiai Al-Hajj Muhammad Azharullah LC. Semoga Allah selalu menjaga beliau dalam kebaikan-kebaikan. Poro asatid wal ustadzat, terkhusus guru-guru kami yang pada kesempatan pagi hari ini hadir di Aula Duta ini, yang semoga selalu diberikan kesehatan lahir dan batin, keluarga sakinah mawaddah warohmah, keturunan yang solih dan solihah. Bapak-bapak, ibu-ibu, seluruh peserta pengajian Ahad pagi rahmatan lil alamin Pondok Modern Ar-Risalah Bakalan Guntik Selaung Ponorogo Indonesia, yang insya Allah panjenengan semuanya adalah calon-calon penghuni surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Pada kesempatan yang berbahagia ini, dengan izin Allah Subhanahu wa ta'ala, kula beserta konco-konco saking Trenggalek bisa dihadirkan oleh Allah di majelis yang mulia ini untuk bersilaturahim. Yang pertama dengan guru-guru kami, yang kedua dengan panjenengan semuanya, seluruh peserta pengajian Ahad pagi. Kurang lebih setahun yang lalu pas puasa, kami juga bertugas wonten ngriki dalam kondisi yang lemes karena puasa. Mboten wonten jaene, mboten wonten air minerale. Insyaallah niki mangke karena ada air dan jahe 2,5 jam. Kula iki susah lek ceramah pas poso ngoten niku. Kadang-kadang paginya semangat, nanti siang sore itu sudah KO Bapak Ibu. Makanya kami minta sama Ustadz Nyai Mun, Pak Mun, kalau ngundang jangan puasa, Pak Mun. Berbodo nih sing bareng ini aku tak sarapan, kula ngoten. Oleh karena itu, alhamdulillah, semoga duduk kita pada kesempatan pagi hari ini, Bapak Ibu, betul-betul diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Panjenengan rawuh mangke kondur mendapatkan ilmu yang bermanfaat. Masya Allah. Ilmu niku penting napa mboten? Penting sangat napa penting mawon? Ilmu kalih pecel sak pincuk penting pundi? Eh? Padha. Oh, berarti ilmu ki padha karo pecel nggih. Ndelok-ndelok nggih, lek wareg pecele ra tek penting, tapi lek sik luwe pecele penting, luwih penting timbang ilmu. Imam Ahmad Ibnu Hambal nate ndawuhaken, fannasu ilal ilmi ahwaj minhum ilat ta'ami wasyarabi, fahajatun nasi ilat ta'ami wasyarabi marratan aw marrataini fil yaumi, wa hajatuhu ilal ilmi bi'adadi anfasihi. Understand? Halo? Paham napa mboten niki? Oh ya. Dereng. Oke. Dawuhipun Imam Ahmad ngeten, Bapak Ibu. Anasu utawi menungso, ilal ilmi kepada ilmu, manusia itu kepada ilmu, ahwaj minhum ilat ta'ami wasyarab. Kebutuhan manusia kepada ilmu itu lebih besar daripada kebutuhannya terhadap makan dan minum. Jadi ngaji ngeten niki luwih penting timbang lek Ponorogo pecel, nek galek lodo. Nggih. Lek galek lodo, lek ngriki napa? Pecel. Dawuhipun Imam Ahmad, butuhe menungso nyanggone ilmu niku luwih gedhe timbang butuhe tenggene makanan dan minuman. Kenapa? Kata Imam Ahmad, fahajatun nasi ila ta'ami wasyarabi. Kebutuhan manusia kepada makanan dan minuman itu yaumun au fil yaumi marrotan au marrotain, dalam sehari itu paling sekali atau dua kali. Jadi aslinya ingkang sehat niku, Bapak Ibu, jenengan dahar niku ingkang sehat niku aslinya sehari itu kalau ndak sekali ya dua kali. Jadi aslinya lek makan 3 kali sehari ki ra tek sehat niku. Saestu. Kenapa? Jenengan sakniki umpame tenggene rumah sakit Paju napa teng Aisyah napa teng Muslimat, rata-rata orang-orang yang sakit di sana itu adalah orang-orang yang kelebihan makanan. Nggih napa mboten? Kakean maem. Beda dengan orang dulu. Kalau orang dulu itu sakitnya karena kekurangan busung lapar, kurang gizi. Sakniki lho kakean gizi, kakean vitamin. Akhirnya karena over, yo sakit. Karena umat Islam sekarang ini Quran niku namung diwaos. Rata-rata ingkang kathah niku Quran namung diwaos, tapi mboten angen-angen kok sak mangane to? Sak maknane. Loh, cobi jenengan bikak surat Al-A'raf ayat 31. Jelas gamblang Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya bani Adam khudhu zinatakum 'inda kulli masjid wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Gara-gara melok Jamiatul Qurra teng Risalah riyen. Kula riyen pas pengabdian setahun wonten mriki niki, Ustaz Maulud. Sering dicabut konco-konco Ansor. Karena waktu itu belum begitu banyak yang bisa qiro. Jadi standar menengah ke bawah laku keras pada saat itu. Bapak Ibu, Allah dawuhaken wa kulu wasrobu wala tusrifu. Makanlah, minumlah, silahkan makan, silahkan minum. Tapi ingat kata Allah, wala tusrifu, jangan berlebih-lebihan. Nyun sewu Bu, yang giginya sudah ompong, jeroan niku lezat napa mboten? Lezat napa mboten? Pak, ingkang remen ngopi, kopi manis niku lezat napa mboten, Pak? Kopi pahit kalih kopi manis sekeca pundi, Pak? Manis. Tapi ngati-ngati, esok sak cingkir gede kopine 2 sendok, gulane 5 sendok. Kek bendino esuk sore, esuk sore, esuk sore. Nyapa ya Pak, kula ki lek pengajian Ahad pagi neng hari salah ki sik 7:30 kok wis kudu ngantuk. Kek bolak-balik nyang jeding ae. Bengi barang ngono ki ya Allah, alhamdulillah iso tahajud gara-gara bolak-balik krasa pi. Makanya sakit diabetes itu kadang-kadang juga ada manfaatnya. Bisa bangun malam untuk sholat tahajud. Oh, orang kalau sudah kena diabetes bolak-balik bangun malam pipis, lek ra tahajud kebacut. Ngapunten loh Pak. Iya. Loh, orang-orang yang tidak kena diabetes mungkin kadang-kadang tidak bangun dalam satu malam bablas bangun-bangun sholat subuh. Tapi yang kena diabetes kan semalam bisa 4-5 kali. Coba setiap kali bangun 2 rakaat, 2 rakaat, bangun yang terakhir 3 rakaat. Oh itu luar biasa. Karena memang orang diabetes itu kayaknya sudah mendekati. Tuh, siapa yang ngomong mati? Aku ora ngomong mati. Sudah mendekati Allah Subhanahu wa taala. Makan boleh, minum boleh, tapi ingat loh, lek pengen sehat, jangan berlebih-lebihan. Badan loh, peh kroso, weh, monde kok enak ya. Saya itu kalau di Ponorogo, karena mertua Balong Bajang riku. Niku produk, selain produk kasur juga produk monde. Ini kalau Bapak Ibu kue bunder-bunder tengahnya metu, napa niku Bu? Metu ireng-irenge lho Bu. Bah, niku jan makanan favorit. Wah, sekali duduk bisa 1 rodong. Kula dielingne sama istri. Ingat, kulu wasrobu wala. Oh iya yo, kabur maktan ya. Iya. Makan boleh, minum boleh, tapi jangan berlebih-lebihan. Karena makan berlebih-lebihan itu adalah sumber penyakit. Makanya poso niku sakjane melatih kita untuk bukan hanya mencegah yang haram-haram, tetapi yang halal pun kalau itu terlalu banyak, terlalu berlebihan, maka itu bisa menyebabkan sakit. Nggih, mugi-mugi sedaya dados piyantun ingkang sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Makan itu yang sehat sekali atau 2 kali. 2 kali lah, lek sekali saja kok ndak tek sip. 2 kali. Sing berat nih lek usum becek ini. Wah ya Allah, kula wingi ping piro ya Bapak Ibu? Makan 2 kali di rumah tambah 4 kali becek. Ya Allah, ngene kok kan ora kon kulu wasrobu wala tusrifu. Karena kalau di Trenggalek itu disuguhne Pak, Bapak Ibu. Yang namanya niki nggih, buah ngoten niku langsung disuguhne sekol sak rawone. Lek Ponorogo kan mboten. Ponorogo dilebokne yang jero sentongan. Engko ditungne rawone. Wah, kula luar biasa, blok daerah ngriko-ngriko. Rupane wireng. Wah, semang iki mantep tak coket cletak untuk kula cuwil, Pak. Bakane kluwak Bapak Ibu. Ya Allah, kok ya tega ngekluwak. Jadi kalau mau mengambil sedikit ya bisa, mengambil banyak bisa. Kalau Trenggalek enggak bisa. Trenggalek itu langsung sekol sak jangane. Jadi mau ndak dimakan habis juga Nanti namanya mubadzir israf, kalau mau dihabiskan juga sudah penuh perutnya. Nah, makanya ini musim-musim mantenan ngeten iki musim-musim rodok berat nih. Nah, apa malah usum halal bihalal ngeten iki nggih rodok berat nih. Nah, cetuk lontong napa jenenge? Sompil. Lontong sompil. Ngriki mboten wonten to lontong sompil? Oh, nyang Galek. Baik. Sekali atau dua kali makan dalam satu hari. Tetapi kata Imam Ahmad, kebutuhan manusia kepada ilmu itu bi'adadi anfasihi, butuhe menungso nyanggone ilmu kuwi sebanyak sejumlah tarikan nafas yang dihembuskan. Jadi butuhe awake dhewe nyanggone ilmu niku kaya ambekan. Kata Imam Ahmad lho menika. Cobi jenengan ngempet Bapak Ibu, 10 menit saja tidak ambekan. Bagaimana? Apa yang terjadi? Jenengan bisa ndak kalau sehari saja ndak ngaji, ndak menuntut ilmu? Bisa Pak, 2 tahun ra ngaji ora apa-apa. Baik. Orang yang sudah cinta ilmu, dia tidak akan mungkin mau tertinggal majelis-majelis ilmu. Repote kaya ngapa? Panggah pilih ngajine. Wayah panen derep, tandur ndaut, panggah ngaji. Wayah besan panggah tenanan. Besan. Masalahnya besan karo ngaji penting, besan. Ya terus wong Ponorogo ya. Ya Allah, Bapak Ibu. Baik. Makanya kemudian anak-anak kita ini Bapak Ibu yang sekarang mondok di dalam ini ada yang dari Riau, Aceh, Papua. Yang ngopo kok mereka keroyo-royo mau mondok di pondok modern Arisalah ini? Karena mereka yakin bahwa ilmu itu sesuatu yang paling penting dalam kehidupan. Seseorang itu tidak akan bagus imannya lek ra duwe ilmu. Makanya dikatakan al-ilmu qoblal amal. Ilmu niku kudu dinduweni dhisik saurunge ngamal. Tiyang niku lek ngamal dereng wonten ilmune, terkesan, bukan terkesan, dia nanti akan banyak salahnya. Pramila menika alhamdulillah warga masyarakat mriki sami semangat ngaos. Mugi-mugi istiqomah. Amin ya rabbal alamin. Dayapun Imam Syafi'i wonten sebuah qasidahnya niki nggih keng Arisalah kula mendapatkannya. Imam Asy-Syafi'i mengatakan safir tajid iwadan amman tufarikuhu wansab fa inna ladzal aisi fin nasabi fa inni ra'aitu wuqufal ma'i yufsiduhu in saha toba wa in lam yajri lam yatib. Napa dayapun Imam Syafi'i? Tinggalkan rumahmu, tinggalkan kampung halamanmu, carilah sesuatu yang tidak ada di rumahmu, maka engkau akan mendapatkan sesuatu yang lebih baik daripada apa yang ada di rumah panjenengan. Pagi ini jenengan dari rumah datang ke Arisalah, insya Allah di Arisalah sini jenengan akan dapat yang lebih baik daripada yang di rumah. Ibu-ibu, suami kula mboten tumut, insya Allah. Suaminya mana Bu? Ndak ikut Pak Ustadz. Insya Allah jenengan datang ke Arisalah akan dapat yang iya, dapat yang lebih baik. Ya Allah. Wansab, kata Imam Syafi'i, berlelah-lelahlah, bercapek-capeklah, keringetono Bapak Ibu. Fa inna ladzal aisi fin nasobi, karena sesungguhnya kebahagiaan hidup itu ada di dalam capek, ada di dalam lelah, keringetan, lek perlu sampai berdarah-darah. Nyun sewu, pernah ndak bapak-bapak dan ibu-ibu keringetan dalam rangka memperjuangne agama ngoten, pernah napa mboten? Dereng. Tapi lek keringetan pados yatra pernah nggih? Lah ya kuwi ben dina Pak Ustad. Konco-konco panitia, ustad-ustad kami. Panitia pengajian Ahad pagi rahmatan lil alamin ini kula yakin keringete pun kathah ingkang medal nih. Apa neh kok jam 7.15 mubaleke rung teko. Keringeten arep diisi dhewe ya ora penak ngoten. Wis jam 7.15 jamaah yang datang baru satu baris. Bah, keringetan juga. Ya Allah, ya Allah. Kemudian tinggal hari H, tinggal besok mubalig mengcancel. Mohon maaf, Pak Maulud, kami tidak bisa datang. Bah, keringetan niku. Tapi tenang, Ustaz Maulud, keringetan jenengan dengan teman-teman ini insya Allah akan diganti dengan kebahagiaan di surganya Allah SWT. Lek sak niki dereng sugih, konco-konco panitia. Niki pun sami sugih napa dereng, konco-konco panitia nih? Alhamdulillah. Sugih napa? Sugih putra nggih. Lek dereng sugih secara materi, insya Allah Allah akan ganti dengan yang lain. Bisa jadi putra-putrane solih, soleha. Kalau belum kaya sekarang, bisa jadi anak-anak kita lah yang amin ya rabbal alamin. Padha karo ngleboni kotak barang ngono kuwi. Pumung oleh limo, ji, ro, lu, pat, mo. Ngleboni 2000 karo 100.000 keringetan pundi, Bapak Ibu? Eh? Keringetan 2000. Iya, Pak, wong 2000 ki atusan tok. Kricik maksudnya, keringetan. Keringetan sing 100.000. Kenapa? Nyarinya itu loh. Saniki pados yatra 2.000 niku kan ya insyaallah lah, ora sampai keringetan. Tapi lek pados yatra 100 kan keringetan nggih. Dilebokne kotak cemplung neng gone kemplung sing munyer niku. Keringetan. Makane sing 2000 karo sing 100.000 kira-kira, nyuwun sewu para rawuh, benjing surgane benten napa mboten? Heeh. Kira-kira sae inggil pundi, ingkang 100.000 napa 2000? 2000. 2000 jere. 2000 jere. Ya Allah, seiklase. Ini sudah seri yang keberapa ini pengajian ini kok bahas seiklase? Kula aturaken dhumateng panjenengan nggih. Infak niku sak kathah-kathahe. Infak niku napa, Bapak Ibu? Saiklase napa sak kathah-kathahe? Sak kathah-kathahe 100.000, saiklase 2000. Niku sae pundi? Heeh, saiklase panggan heeh. Tumugi panggah pembelaan. Sembuh piye carane panggah 2000 sing metu kan ngoten nggih? Kathah ikhlas. Amin. Pun Bapak Ibu ingkang kawula hormati. Wonten ing kesempatan enjing menika, mohon maaf kepada guru-guru kami. Kami ingin menyampaikan sebuah tema supaya nanti runut mboten nglambyar jok ngendi-ngendi. Karena pengajian tematik ngeten iki sok-sok jok ngendi-ngendi, akhirnya inti dari pesan pengajiannya tidak didapat. Pramila menika para rawuh, kehidupan manusia itu sebenarnya hanya terdiri dari dua keadaan. Yang pertama bahagia dan yang kedua apa? Susah. Lek ra bahagia yo susah. Jenengan ngeten niki dalam kondisi bahagia napa susah? Bahagia, masya Allah. Alhamdulillah. Napa? Cirine lek jenengan bahagia napa, Bu? Sehat. Kami bisa menilai jenengan bahagianya bahagia tenanan apa ora niku dari senyum jenengan. Lek senyumnya diempet-empet berarti ngapusi lek bahagia. Jadi manusia itu kalau ndak bahagia ya susah. Dan semoga kita termasuk orang yang selalu diberikan kebahagiaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahagia dan susah. Bahagia itu ada dua kondisi dan susah itu juga ada dua kondisi. Ini gen penak lek ngrangkum sing damel buletin niku. Bahagia ada dua keadaan dan susah juga ada dua keadaan. Yang pertama, Bapak Ibu hadirin dan pemirsa yang dimuliakan Allah, yang pertama adalah bahagia yang diridhoi oleh Allah. Saya ulangi lagi, bahagia yang diridhoi oleh Allah. Dan yang kedua adalah bahagia yang tidak diridhoi oleh Allah. Susah nggih ngoten. Susah niku nggih wonten kalih. Yang pertama, susah yang diridhoi oleh Allah, dan yang kedua adalah susah yang dimurkai oleh Allah. Bahagia yang diridhoi Allah oleh Allah, bahagia yang dimurkai oleh Allah, susah yang diridhoi oleh Allah, dan susah yang dimurkai oleh Allah. Jenengan kalau milih, kalau seandainya ada pilihan, jenengan pilih ingkang nomor pinten? Setunggal. Napa niku wau? Bahagia yang diridhoi oleh yes. Baik. Apakah Bapak Ibu semuanya pengen bahagia diridhoi oleh Allah? Pengen. Baik. Kita akan membahas empat kondisi menika nggih. Sehingga mangke semoga hidup kita yang tidak lama lagi. Mboten dangu malih nggih? Nyun sewu. Niki ibu-ibu wonten sing rikmane pun pethak ngoten wonten, Bu? Serasa bengok-bengok ketok kok untune ketok. Lek bapak kan pun ketawis. Nggih, Masya Allah. Malah ustadz-ustadz kami loh, Ustadz Maulud dan Ustadz Harji dan Ustadz Rudianto dan teman-teman Ustadz Khotimun malah ndak tek putih rambutnya. Barokah nggih, Ustadz nggih. Atau jangan-jangan disemir, Pak Ustadz? Oh, mboten. Ya Allah. Ngapunten nggih. Rambut putih itu kan peringatan sebenarnya, Bapak Ibu. Nggih napa mboten? Niku pepeling saking ngarsanipun Gusti Allah. Siapa yang rambutnya sudah putih, berarti itu adalah lek coro traffic light niku lampu kuning sing kelip-kelip niko. Atau kalau ndak begitu lampu kuning menjelang merah. Wah, buka WA, ya Allah, enek pengajian sesuk mubalighe sapa ya? Sapa iki? Pak Anang ki sapa to ajine? Ya lah, sapa ae lah sing penting tak moro. Niku bapak-bapak. Lek ibu-ibu, sapa mubalighe? Oh, Pak Anang. Beh, lek ganteng ini aku moro lah. Datang. Padahal waktu itu sedang repot-repotnya loh, repot tandur. Tapi niki kan usum anu nggih, pun rada istirahat ngene nggih. Nggih. Tandur wayah poso. Pak, tandur apa panen wayah poso niku? Tandur. Bah, sakjane nyun sewu nggih. Tandur panen lek iso ki aja pas poso, rodok kanten titik bar bodho ngoten saged to, Bu. Lah akhire ngeten lho, jenengan nggih sewayah sampai bapak kula niku, Bapak Ibu, bapak moro sepuh niku sampai dehidrasi masuk rumah sakit gara-gara nyerang tandur Daud. Ya Allah, Pak, mbok yo kanten bar bodho. Bar bodho piye? Ndak ya wah dhisik bar bodho nggon ipukane niku. Akhirnya apa? Kalau kita ini terlalu semangat kerja di waktu puasa, niki mangke ibadah yang lain akan berkurang. Traweh niku lho. Nggih. Traweh niku engko gawanane napa? Ora ngantuk, emosi gawanane. Apa nih kok imame rodok suwi titik sing diwaca sabihis, hal ataka, nggih. Wal fajr ngono kuwi. Ngono ki salat ki ora khusuk mikirne salate, tapi napa? Kudu ngremus imame, Pak. Imam ra Jawa. Ngerti bature bareng Daud barang kok. Ya imame ora ngerti, wong butuh imam niku mek ya maca surat-suratan kok. Nggih. Padahal puasa Ramadan itu adalah bulan untuk ibadah, bukan bulan untuk golek duit. Golek duit itu perintah kok. Menafkahi istri itu perintah napa mboten, Pak? Ibadah napa mboten, Pak? Tapi lek kekencengan lek mung golek duit ning sasi poso, kuwi engko maca Qur'ane jelas. Lewat traweh yo semremetok kaya ngono ku nggih, Pak nggih. Heeh. Sing dinten iki mek bukane tok. Ngenteni buka. Berarti kat jam 4 wis ndepipil ning canding radio. Ya Allah, pengajian kok suwi men iki ya Allah. Engko lek sadan, wis. Nah, engko lek kan biasanya kalau seperti itu makan. Nah, saat yang paling tidak diharapkan itu adalah azan ngisa. Nggih. Allahu akbar, Allahu akbar. Oh, kleru jame masjid iki paling. Ya Allah. Makanya nyun sewu nggih, mulai sekarang sakjane piye carane tandur kalih panen niku aja ngepasi poso. Ora iso. Wis nggih sak karepe jenengan wis. Nggih sampun, nggih sampun. Nggih, nggih sing penting saged membagi waktu mawon nggih. Pokoke lek poso-poso niku sajake pun ngantuk, pun ngelak, jangan sampai dehidrasi akhirnya mokel jenengan. Sajake wis kesel nggih, budal 7.30 mulai jam 7.45 ora apa-apa. Dalil kas nyenuk tok, oleh rong bubutan wis ngelak mulai. Nyapa engko bengi gen kuat traweh, engko bengi targetku sak juz, luar biasa. Ya nguwongne to Bapak Ibu, nguwongne wong 100 ngono kan setengah jam sampai niku sing jenenge Daud tandur niku. Nggih. Pun, kita lanjut lagi tadi yang pertama. Bahagia yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ayatnya di mana Pak Anang? Ayatnya di surat An-Nahl ayat 97. Surat An-Nahl ayat 97. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Man 'amila salihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan thayyibah walanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Menjadi orang yang bahagia dan bahagianya diridhoi oleh Allah, artinya apa? Uripe barokah, duwite barokah, sehate barokah, keluargane barokah, mobile barokah, lemahe barokah, panenane barokah, anak-anak pasangan hidup barokah. Bagaimana caranya? Allah berfirman, man amila salihan min dzakarin au untha wa huwa mu'min. Syaratnya wonten kalih Bapak Ibu. Kalau pengen bahagia dalam berumah tangga, pengen bahagia dalam kehidupan di dunia, bahkan di akhirat Allah akan berikan kebahagiaan, maka syaratnya dua kata Allah. Satu, man amila salihan, kemudian yang kedua wa huwa mu. Satu iman, engkang nomor kalih amal soleh. Min dzakarin au unsa, tidak peduli apakah itu sing kudungan apa sing ketonan padha. Sing kudungan soleh, sing kudungan amal soleh iman, ingkang keton amal soleh iman, maka dia akan dapatkan kebahagiaan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Satu iman, iman niku sing penting jenengan mboten nyembah wit. Iman niku sing penting tauhidnya lurus jejeg murni. Ngopeni wong tuwa sepirang-pirang tahun stroke Bapak Ibu. Tangi ditangekne, siram disiramne. Pokoke ngopeni wong tua berpuluh-puluh tahun sampai kesel ngopeni wong tua. Akhirnya moro nyanggone wong pinter. Kiai tapi rodok dukun titik. Sakniki kan rodok angel, rodok rekaos to Bapak Ibu, bedakne kiai kalih dukun. Masalahe dukun-dukun niku kostume kostum kiai sakniki. Gawe sorban ber ngono kae. Gamis. Jenengan dukun apa kiai? Ya dukun setengah kiai. Tanya sama Mbah Yai. Yai niku. Yi, nyapa le? Kula niki pun open-open sedasa taun. Sapa sing mbok openi? Bapak. Setruk to? Nggih, kok jenengan pirsa iki? Aku ora roh. Terus nyun sewu niki lemah nggih pun telas damel berobat. Tabungan nggih pun telas, kula bar kula ki bar king Korea bareng nggih entek nggih ngragati wong tuwek sitok kuwi. Terus nyapa lirene? Nyun sewu niki budale kapan bapak kula niki? Astagfirullah. Niki wonten sing tahu pengalaman ngoten niku. Nauzubillah min dzalik. Kata Mbah Yai, sik tak terawangi sik. Terawang. Oh, anu. Sok legi budal. Percaya ambek sing ngono kuwi. Man atakahinan. Siapa yang datang kepada dukun, kecuali dukun pijet, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, maka dia telah ingkar kepada apa yang diturunkan kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi. Ngaji ngeten iki kudu tambah jejeg tauhide, jejeg akidahe. Satu. Yang nomor dua, ndak cukup dengan iman jejeg tauhid, jejeg akidah, tapi yang kedua juga harus amila solihan, amal. Bapak Ibu nyun sewu, amal soleh niku mboten namung salat lho. Sok-sok wonten tiyang niku salate sregep tapi mboten mendapat kesainan nopo-nopo. Posone Senin Kemis, poso Dawud, tapi ternyata ndak dapat kebaikan sama sekali di hadapan Allah. Karena apa? Karena ndak amal soleh. Ngapunten, amal soleh itu sesuai dengan profesionalnya masing-masing, Pak. Amal soleh seorang suami niku nopo? Jenengan jawab sing bianter. Ya, aku takok bapak. Pak nyun sewu, amal soleh seorang suami niku nopo, Pak? Sabar. Oh, kayaknya dicelatu istri berarti. Meneh, Pak, meneh. Iya betul, sabar memang. Sabar itu merupakan amal soleh suami, amal soleh paling puncak. Kapan? Ketika istri ngomel-ngomel, lungguh cek, terus kemudian dengkluk karo sabar. Sabar, sabar. Niku napa amal soleh ya, Pak nggih? Terus-terus no, Pak. Tapi biasanya engko awake malih kuru, rambutnya putih, tensine 200. Jenengan Bu, panjenengan pengen apa mboten bapak ngoten niku, Bu? Makanya aja kok getaki, ya Bu ya. Pak, napa malih? Sabar nggih, terus sing nomor kalih. Hah? Bu, mboten kula ki tanglet-tanglet napa wak, napa istilah amal soleh suami niku napa kok taat kepada suami, Mbah kok nggih. Napa amal soleh suami niku, Pak? Mencari nafkah. Bu, dengarkan ya, dengarkan ya. Dengarkan baik-baik, buka telinga lebar-lebar. Sing banter, Pak, napa? Sing nomor kalih, Pak? Hah, sing jawab wong 5, berarti sing kene ora tek nyambut gawe iki. Ayo. Jale sing banter lho, Pak. Sing kenceng niku lho, disaksikan di seluruh dunia niki, di live niki. Live niki di channel Narasi Dakwah. Monggo, napa wajibe amal soleh suami terhadap istri napa, Pak? Dengar. Tenanan sing poncotan dengar. Mbak Kayah dengar. Iya. Amal soleh wong lanang niku suami itu mencari nafkah untuk istri. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'd. Kenapa laki-laki dijadikan pemimpin bagi istri perempuan itu? Karena Allah berikan kepada mereka fadilah. Napa fadilah, Pak? Fadilah itu ziyadah, fadilah itu kelebihan. Makanya suami itu diwajibkan mencari nafkah, bekerja, karena panjenengan punya fadilah. Ada dua fadilahnya. Catatan Bu. Engko jenengan lek suamine turu-turu, ki lho, rungokno ki lho Pak, wacan Pak ngono lho. Satu fadilatul kasbi, yang kedua fadilatul fitri. Laki-laki itu punya dua kelebihan. Yang pertama kelebihan secara fisik, otote luweh gede timbang ototnya ibu-ibu. Leres napa mboten? Mboten Pak, berat kula 70, suami kula mek 50 Pak Ustad. Kuwi ora otote, kuwi gajie. Lek otote panggah gedhe nek bapak-bapak niki lho. Buktine napa? Sak lemu-lemune wong wedok ora kuat ngangkat beras sak kebo. Sak kuru-kurune bapak kuat dia ngangkat beras 50 kilo. Kenapa? Karena ototnya lebih besar. Anda Pak, termasuk kulo, punya kelebihan fisik. Yang kedua, punya fadilatul kasbi. Napa kasbi niku? Punya kemampuan untuk bekerja. Luweh lincah, luweh gesit daripada ibu-ibu. Mboten Pak, sakniki kualik Pak Ustad. Ibu-ibu lebih gesit apa nih lek neng Hong Kong ngono ya. Ngapunten, lek teng Galek niku kathah ibu-ibu kuliah teng Hong Kong, teng Taiwan. Bapak-bapak yo kuliah tapi nguliahi manuk-manuk niku, ngingu manuk yo. Metet-metet manuk ngoten niku. Ben sasi nunggu trans. Lek wonten Ponorogo ini mboten wonten nggih? Alhamdulillah. Alhamdulillah ya Allah. Pak, pokoknya sak mepet-mepete ekonomi jangan pernah relakan istrimu untuk kuliah ke luar negeri, kecuali jenengan ikut, Pak. Iya. Dek, ora usah nyanti-nyanti, aku sing arep lunga nyang luar negeri. Wes aku sing arep golek duit karena aku punya kewajiban amal solehku yang sampean kuwi apa? Mencukupi kebutuhanmu. Pak, amal soleh kula jenengan sing keton-keton iki napa? Memastikan bahwa wedaknya istri aman. Bagaimana? Wedak aman? Pokoknya lek ketelatan wedak entek amal soleh bapak-bapak. Pak wedak Pak, ojo njaluk-njaluk. Lho nyelipno anu lho, pati lho. Lah wedakan ngono gawe glepung lho. Suami yang soleh dia akan memberikan bedak yang berkelas kepada istrinya. Bagaimana, setuju? Allahu Akbar. Suami yang soleh akan memastikan di lengan istrinya ada 20 gram emas. Lek arep tepuk tangan no. Aja mbok empet-empet. Heeh. Ketok lek matre kabeh iki wong kene iki. Mboten. Ya memang itu hak jenengan kok, hak jenengan itu. Suami kok pelit sama istri bukan suami yang soleh. Kadang-kadang Bu ya Bu. Kadang-kadang suami-suami itu yang wong-wong nyoh, apa nek rondo nyoh. Tapi yang istri, Mas, iki wayahe blonjo. Mek 5.000, 10.000, mlecingi ra umum karo istrine. Ditanya, "Nyapa sampean kok mlecing ambek istrimu?" Lah oh, aku ngei ora tau dipuji, ora tau dilem. Lah lek aku ngei rondo kae kan ngelem aku. Nah, makanya Bu, jenengan niku lek bapak niku maringi jenengan pinten mawon, ucapkan apa Bu? Sing nomor loro. Terima kasih sayangku, bebebku, gantengku, ngono ya. Aku bayang nih, kayaknya nyangklongi pacut celuk yayang bebeb ini piye. Amal soleh suami itu pastikan kebutuhan istri aman. Kalau ndak aman, maka bicara terus terang. Dek, sepurane ya Dek, ki meng nyambut gawe ra tek oleh. Nah, terus terang gitu loh. Jangan kemudian ndak mau kerja, ndak mau menafkahi istri, istrinya akhirnya terlantar, istrinya ditokne klereran dia golek duit dhewe. Itu bukan suami yang soleh. Yang kedua, amal solehnya suami itu adalah memastikan istrinya dalam kondisi baik, soleh. Bu, jenengan benjing Bu, susu rodok sumuk ini. Bu, jenengan benjing teng dino kiamat niku ndepipil ning burine bapak-bapak iki. Saiki antara bapak karo ibu kok mboten padha to jumlahe. Kathah rondone to ngriki. Hah? Saestu lho niki 2/3 1/3, ini sepertiganya ibu-ibu ini. Teng sawah. Oh, ngeten. Aku mau teko apa lek kumuni. Ah, ibu-ibu. Nanti jenengan-jenengan itu ndepuipil ning burine bapak-bapak. Piye, Pak? Wis sampai burung, Pak? Wis sampai burung, Pak? Sik to, menengong. Karena bapak-bapak termasuk kula, jenengan, Pak. Ini yang akan bertanggung jawab penuh di hadapan Allah. Pertanyaannya kan begini. Selain Allah bertanya kepada kita bagaimana kehidupan kita selama di dunia, maka Allah juga akan bertanya bagaimana istrimu. Berapa istrimu? Satu ya Allah yang sah. Bu, wong lanang ya Bu, semakin kaya semakin nakal. Ya toh? Kecuali sing iki. Masalahnya ora sugih wong iki yo. Tapi lek perempuan semakin nakal semakin tapi insya Allah tidak berlaku. Berapa istrimu? Satu ya Allah. Bagaimana istrimu? Kan sudah dia sudah ditanya tentang kehidupannya. Oke wes, selesai ditanya istrinya. Bapak-bapak nanti akan ditanya tentang istri. Istrimu bagaimana? Istrimu lek metu-metu saka omah kudungan apa ora? Gini ku masalah ya Allah. Kudungan lek dong becek ya Allah. Karo pengajian teng salah niko. Kalih setunggal malih ya Allah, teng Sabin ya Allah. Ya rahmatullah. Lek teng Sabin niku mboten trimo kudungan, cadaran ya Allah. Lho nyapa? Wedi lek ireng untune ya Allah. Lah terus lek dong dolan-dolan anu mboten cirose rambutnya niku lurus apik ditutupi eman-eman. Oke, poin 1. Lah kok ora kok eling nih? Nggih niku masalah ya Allah. Sakjane kula ki badhe ngeling nih, tapi kula wedi ya Allah. Pokoknya lek suami, Pak, dalam keluarga iki lek suami kok takut kepada istri, sudahlah, kiamat sugro itu. Saestu, Pak. Tidak mungkin merasakan kebahagiaan dalam rumah tangga lek suami takut dengan. Nah terus piye Pak Ustadz? Apakah istri yang harus takut kepada suami? Tidak juga, tidak boleh saling menakuti. Gitu, Bapak Ibu. Bon. Jadi Masya Allah amal solehnya suami kepada istri itu pastikan istri jenengan baik, solehah, sregep ngajine. Lek jenengan rawuh teng mriki jenengan jak, nanti ditanya di hari kiamat, Pak. Kang, sampean dulu datang ke Arisalah pengajian rahmatan lil alamin kok dewe, istrimu ra kok jak, malah gecik ya Allah. Apa ora kok jak, mboten purun. Ada juga yang malah dikon gejik, gejiko Dek ya, gejiko aku tak menuntut ilmu. Nah, engko mulai pastikan sampean nggo dhuwit 1.000 ya. Malah begitu, itu dolim namanya Bapak Ibu. Maka bapak-bapak, seberapapun repot panjenengan di luaran sana, ingat ini tanggung jawab beban ini. Makanya Ibu kalau nyuwun nggih jenengan Bu, tolong bantu bapak untuk mendapatkan kemudahan nanti ketika di hadapan Allah. Ojo sampai bapak-bapak nanti punya alasan lah angel diatur ya Allah. Jangan sampai seperti itu. Siap insya Allah Bu? Siap, baik. Oke. Amal soleh seorang istri, Masya Allah. Saat ini jenengan jawab sing banter, sing jelas, bapak gen mendengar. Nopo amal soleh seorang istri kepada suami? Jawab. Wah, enak sing berbakti, mijeti, ngidek-ngidek apa nih? Bu, amal soleh jenengan tenggene suami niku taat. Napa Bu? Sing banter, napa Bu? Alhamdulillah, taat. Pokoknya suami, Dek, kopi, siap. Dek, jangan tewel, siap. Dek, pijeti. Jenengan aja protes, oh penak men. Bature kesel bar matun kon mijeti kon. Saya mau tanya ke jenengan. Jenengan lek salatnya ya tahu ngresula tahu protes napa mboten? Penak men Gusti Allah disembah disolati barang. Ndak pernah toh? Sama jenengan salat iki padha karo jenengan ngabekti nyanggone suami, sama-sama perintahe Gusti. Ndak usah protes. Ndak usah protes. Wis anggepene jenengan mijeti bapak, masakne bapak, gula wentah bapak nih padha karo jenengan poso, salat, ngoten-ngoten niku lho, Bu. Tapi kan rata-rata mboten. Masak ya masak tapi karo mecaucu. Jenengan masak kok mecucu, Bu, ndak dapat pahala malah oleh dosa, wis kesel. Kringeten drodos-drodos kaya ngono kuwi. Masya Allah. Oke, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Jadi yang pertama, untuk mendapatkan kebahagiaan yang diridhoi oleh Allah syaratnya iman, amal soleh. Amal soleh anak napa? Amal soleh anak napa? Napa amal soleh anak? Berbakti kepada punten. Mbok arep ustad, kiai, haji, syekh kaya apa? Ilmune sundul langit, amale sak kebeke langit lan bumi. Tapi lek tidak bisa memuliakan orang tua, tidak ada gunanya sama sekali di hadapan Allah. Lek sik kados lare-lare umur-umur SMP, SMA niku ngabekti nyanggone wong tua biasa karena ada maunya. Ya Pak macul tak ewangi Pak, diewangi. Bareng ngono, HP Pak. Ngono. Hei Pak tak pijeti Pak, dipijeti, ora tau mijeti cuma mijeti. Montor ninja Pak. Ngono misalnya. Tapi akan betul-betul terasa bagaimana pengabdian seorang anak kepada orang tua ketika imma yablughanna indakal kibar ahaduhuma au kilahuma. Terasa betul rasanya ngopeni wong tua niku lek tiang sepuh sampun boten saged nopo-nopo, tiang sepuh sampun gletak neng dhuwur amben. Itu baru terasa bagaimana warisan entek didol nggih bero. Bah, serenek sing kena diarep-arep iki. Gula-gulik ngopeni wong tua, nyibini, nyawii, junjungi, periksan teng rumah sakit. Ya Allah. Tapi Rasulullah mengatakan, bu'dan liman adroka walidayhi fi kibarihi walam yudkhilal jannah. Ciloko kanggone anak sing menangi wong tuane sampun sepuh sakit-sakitan dan dia tidak masuk surga. Artinya apa? Anak yang berkesempatan ngopeni tiang sepuhipun ingkang sampun sepuh yang sedang sakit itu sangat besar potensinya masuk surga. Anake telu, anak pertama, "Peh, sepurane yo yu, anu Dek, Nduk, aku ora iso ngopeni bapak, nyapo? Aku ki masih wis pensiun, arep ngedekne kandang pitik iki." Diuncalne ning gone anak nomor loro. "Ayo sampean, aku sik repot, sik dines. Berangkat jam 7 pulang jam 4. Lah engko wong tua neng omah karo sapa jam 7 teko jam 4." Akhirnya sing ngopeni anak terakhir, sing ratek pinter rodok plonga. Padahal wong tuane mbiyen Bapak Ibu, yang dibangga-banggakan itu di mana-mana anak nomor 1, nomor 2. Nomor 1 IQ di atas rata-rata. Nomor 2 cerdas luar biasa, jadi dokter, spesialis, mulih 5 tahun pisan. Sing nomor 3 sing rodok plonga-plongo ratek pinter belas ra disebut. Yuk gekno anakmu 3, sing nomor 3, ah dianggap renek aja. Ternyata anak nomor 3 yang ndak pernah dibangga-banggakan karena ndak pinter, ujung-ujungnya malah sing ngopeni wong tuane sing plonga-plongo niku. Sing pinter nomor 1 nomor 2 ra tau omah karena rumahnya jauh. Hanya video call, mek ngretakne bagaimana kabar bapak ibu. Sing nyerbeti, sing junjungi, sing sinten Bu? Jadi jenengan pilih duwe anak plonga-plongo apa sing pinter? Lek pinter atuh. Lek plonga-plongo karena golek gaya neng ndi ra oleh. Akhirnya panggah ngendok neng omah. Tapi dia yang akan ngopeni kita. Ya Allah le, untung daftar PNS ping 15 sampean ra katut ya le. Masalah sampean yo ra tek pinter. Akhirnya neng omah ngulang TPA le. Alhamdulillah sing junjungi bapak ibu yo awakmu. Niku amal soleh. Makanya siapa yang masih punya orang tua hari ini, Bapak Ibu, betul-betul curahkan energi kita untuk berbakti kepada orang tua kita. Yang orang tuanya masih jangkep kalih, berarti lawang surgane ade sik kalih. Sing kantun setunggal, tinggal bapak atau tinggal ibu. Kuwi wong siji kuwi jenengan gula wentah, jenengan openi sing apik, jenengan lemokne, jenengan guyokne. Jenengan bikin tersenyum terus, aja sampai menetes air mata. Siapa yang pernah meneteskan air mata orang tuanya, wajib untuk mengembalikan air mata itu ke dalam kelopak matanya. Kula niki kelingan Bapak Ibu. Dulu waktu masih di Arisalah ki Ustadz Maulid sebagai saksi lah. Kula ki yo ratek manut-manut banget lah. Pernah waktu itu pulang Ustadz Maulid ya. Pulang hari raya itu kan pulang terus gak balik-balik. Lah wong badan kok neng pondok. Akhirnya saya pulang. Hampir 3 minggu saya enggak balik. Akhirnya balik lagi ke pondok. Masih ingat kalau enggak salah Ustadz siapa Rias. Saya dibotak, kemudian kerja seumur hidup di pengasuhan. Bareng ngono sebenarnya enggak usah balik, suruh pulang, balik, enggak usah balik ke sini lagi. Bapak saya nangis, bapak almarhum nangis. Lele, sampean kesuwen nang omah. Wis ra izin kesuwen pisan. Nangis, ya Allah. Dan sekarang bapak udah meninggal. Yang tersisa tinggal ibu tok. Maka wajib bagi kami untuk bagaimana selalu menjadikan ibu kami itu tersenyum. Makanya saat ini nopo-nopo ingkang dikersakne ibu niku, kami berusaha untuk memenuhi. Selama kami bisa kami penuhi. Kami punya kesempatan untuk ke Jakarta dan sebagainya, tapi nunggu orang tua itu lebih. Tidak apa-apa. Konco-konco tamatan Al-Azhar niku yang di Jakarta, yang di Surabaya karirnya bagus. Kayaknya ngisi yang televisi. Kami sering diajak, saya bilang enggak, ibu lebih utama. Ramila menika bapak ibu yang masih punya orang tua, baik bapak maupun ibu, tolong dijaga betul, dirawat betul, dibahagiakan. Mugi-mugi yang sepuh pinaringan yuswa ingkang barokah, amin ya robbal. Pun satu, bahagia yang diridhoi oleh Allah dengan cara iman dan amal. Soleh. Yang kedua Bapak Ibu, yang kedua, bahagia yang dimurkai oleh Allah. Tidak semua bahagia itu diridhoi Allah. Hati-hati loh. Ada kebahagiaan, rumongso bahagia, tapi ternyata Allah tidak ridho. Allah terangkan dalam surat Al-An'am ayat 44. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Falamma nasu ma dzukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli syai' hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisun. Ketika seseorang itu menjauh dari aturan Allah, ketika seseorang itu membuat murkanya Allah, melanggar aturan-aturan Allah, sholat yo arang-arang, poso yo mokelan, duwe bondo piro-piro yo mlecing era, mlecing paham nggih? Medit, medit era karo-karuan. Apa kata Allah? Fatahna alaihim abwaba kulli syai'. Delokan yo, tak buka lawang-lawang kabeh. Lawang napa? Lawang rezeki. Duwe toko, tokone malih laris. Jadi pejabat, karirnya naik terus. Dia punya sekolah, muridnya tambah banyak. Dia punya sawah, koncone potong leher, dia potong kaki, Bapak Ibu. Pokoknya intine dibruk-bruki bondo sing akeh. Padahal ndak manut kambek Gusti Allah. Tapi nyang apa bondone tambah akeh, karirnya tambah baik, istrinya tambah cantik. Ingat, hatta idza farihu bima utu, sehingga ketika mereka telah merasa saya ini mendapatkan segala sesuatu ini karena usaha saya, karena saya orang yang gigih bekerja, dia bangga dengan itu semuanya. Akhadnahum baghtatan, diambil dengan spontan Bapak Ibu, langsung diambil. Bek. Kalau kita punya apa-apa diambil pelan-pelan, itu sik duwe persiapan awake dhewe niki. Bu, umpamanya suami sakit stroke umpomo 5 tahun, dangu napa mboten niku? Heeh, bar ngono, bar 5 tahun terus meninggal dunia sedo. Sakniki jenengan jawab, jenengan sedih napa mboten, Bu? Heeh, sedih nggih? Sedih. Punya suami, ini satu kasus lagi. Punya suami seger kewarasan sehat, bar gampean, nggih, pulang ke rumah lungguh mumet-mumet meninggal dunia. Sedih napa mboten? Sedih pundi stroke 5 tahun karo bar gampean meninggal? Ora milih. Sedih napa mboten? Sugih kemudian melarat, tapi melarate alon-alon, diambil sedikit sedikit. Itu mungkin ada persiapan untuk, oh aku melarat iki saya persiapan, tokone tutup 1, 2, 3, tapi alon-alon. Tahu-tahu tokonya habis, bangkrut, ada persiapan. Tapi ada orang yang sedang di puncak karir, sugih duit, tahu-tahu nyon sewu, ditangkap KPK atau kebakaran kemudian habis hartanya. Niku namine mublisun. Mublisun itu artinya kaget Bapak Ibu. Kaget itu artinya sedang dalam posisi puncak diambil dengan tiba-tiba. Nauzubillahi min dzalik. Maka ada orang yang tidak taat kepada Allah, kemudian dia diberikan kebahagiaan. Niku lek cara Ponorogone namine dilulu. Namine apa? Hati-hati, salate kasepan, tapi kok panene apik. Salat ngasar niku lho, jam 5:30 kurang 5 menit. Tapi kok panenanku apik yo. Sehingga mempunyai kesimpulan, oh berarti bagusnya panen ini sesuai dengan terlambatnya sholat. Tanggane jenengan sing salate sregep 5 waktu di masjid, ya Allah, panen gagal terus. Nandur jagung, jagungnya munggah kaji alias bule. Nandur pari kenek wereng terus, padahal sholatnya 5 waktu, ngajine ahad pagine ngarep salah sregep. Sing ra tau ngaji, ra tau sembahyang, ra tau sholat, panenane dadi apik. Niku namine napa, Bu? Dilulu. Dilulu. Dan inilah kebahagiaan yang dilaknat oleh Allah, yang dimurkai oleh Allah. Makanya kita muhasabah lah. Sekarang dengan posisi keadaan kita seperti ini, Dibandingkan dengan ibadah yang kita lakukan, kira-kira pun imbang nopo dereng? Lek dereng imbang, bisa jadi sakniki awake digawe sugih, duwe mobil apik, punya rumah bagus, bisa jadi jangan-jangan itu adalah dilu. Naudzubillah min dzalik. Itu yang kedua. Yang ketiga Bapak Ibu, saya percepat, Masya Allah, pun 8.30. Yang ketiga, sakniki susah. Susah niku wonten pinten kalau mau? Kalih, susah yang diridhai Allah dan susah yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Susah yang diridhai Allah, Allah terangkan di dalam surat Al-Baqarah ayat 155. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Kalau sampai hari ini hidup kita belum bahagia, rumah tangga, aduh Pak Ustadz, 20 tahun ngempetok Pak Ustadz rasanya. Istri kula niku ya Allah, kon manut angel sama suami kula nggih ngoten Pak Ustadz, mek klemprak-klemprak kaya gombal amoh Pak Ustadz. Kula niki ngempet Pak Ustadz, sampai duwe anak 5 niku kula ngempet, ndak bahagia. Jangankan mau naik mobil yang enak, sepeda ontel mohon kredit Pak Ustadz. Gek piye, padahal kula niki ngibadah Pak Ustadz. Masjid niku lho kula saponi bendina, salat 5 waktu jamaah di masjid, poso Daud, poso sembarang kula lakoni, tahajud niku Pak Ustadz, bathuk kula sampai kula niki kurang nopo, kanca-kanca tak lirik ngleboni 2000, kula 2500 Pak Ustaz. Sakjane kula kurang nopo, tapi urip kula kok tambah blesek niki piye lho Pak Ustaz. Bu, pengen punya anak, duwe anak sing mapan, duwe anak sing sugih, pengen duwe mantu ustad. Lah kok ujug-ujuge duwe mantu preman malan. Kula niki kurang nopo lho Pak Ustaz, ya kurang sabar. Makanya siapa yang hari ini sampai usia 60 tahun, niki wonten sing pun 60 tahun, angkat tangan. Heeh, nggih. Jenengan lebih nggih, Pak. Oke. Yang sudah 60 tahun kok rong sugih, koyoke kok angel arep sugih. Ngapunten lho niki, ngapunten. Sik. Ngapunten. Niki lek dalam teori ekonomi. Orang itu kalau sudah mencapai umur 40 tahun, nggih, 40 years, arba'una sanatan min umrihi, dan dia belum punya rumah, kok 40 tahun rong duwe omah, kuwi alamat teko tuwek panggah nunut moro tuwa. Ya, 40 tahun belum mapan secara ekonomi, alah alamat Bapak Ibu. Makanya sing dereng sekawan dosa niki kan kathah sing dereng sekawan dosa nggih, heeh. Nyambut gawe sing sregep. 40 supaya di angka aman. Sama seperti orang 40 kok rong sregep tahajud, alamat bareng ngono ya ora bakal sregep tahajud. Usia 40 kok rong sregep rawuh pengajian, alah. Wassalam Bapak Ibu. Nah, nyun sewu, kula wangsuli malih yang umur 60 tadi, Bapak Ibu, kok belum mendapatkan hilal, belum terlihat. Ya, hilal kok panggah mendung ya Pak Ustaz. Ya wes disempurnakan 30 hari saja. Piye Pak Ustaz teko sakmene kok panggah susah urip iki. Kanca-kanca bodong ngreyen mobil daftar haji. Kula jangankan daftar haji Pak Ustaz, daftar yang Medion arep tamasya rong katut, daftar ziarah wali rong katut. Gara-gara ra duwe duit. Susah Pak, omah lek udan bocor terus. Pokoke sampai swidatan. Mohon maaf. Kalau memang kulon jenengan sudah berusaha baik secara agama, secara akhlak, ibadah sudah baik, tapi uripe panggah wangel menurut kita, Allah Subhanahu wa taala ridho dumateng kulon jenengan. Kesusahan kita itu Allah akan ganti dengan kebaikan. Mbuh kapan? Apakah nanti diganti di akhir hayat dengan matinya mati muda? Jenengan pirsa tiyang ingkang sedo ngoten niku, Bapak Ibu. Tiyang nazak kecet nyawa sakaratul maut, pirsa napa dereng? Sampun pirsa? Bagaimana? Bagaimana orang yang meninggal itu bagaimana kondisinya? Ini toh? Ini toh? Ada orang yang meninggal didahului dengan sakit. Sakitnya 10 tahun dadi kembang amben, gak mari-mari. Kemudian meninggal. Ada orang ya bar pengajian Ahad pagi, masya Allah, bar guyang-guyung sampai rumah. Oh, jangan pengajian, bar mancing lah, bar mancing ya. Bar mancing sampai rumah, si arep goreng iwak, kompornya mbledos. Nyuwun sewu, menurut jenengan lebih enak mana? Meninggalnya yang stroke 10 tahun atau kebledosan kompor? Ngapunten Bapak Ibu. Orang yang meninggal karena sakit bertahun-tahun itu kan banyak yang mengatakan, "Yo mesakne yo, nyapa uripe sengsara." Sengsara piye? Kuwi stroke 10 tahun ra mari-mari. Oh, itu bisa jadi cara Allah untuk memudahkan dia ketika meninggal. Orang-orang yang meninggal didahului dengan sakit sing duwangu dan dia terima dengan sabar. Niku lek cara pesawate smooth landing. Ora semut ireng. Smooth landing niku napa? Pesawat sing medune niku ora krasa niku lho Bapak. Jenengan nek haji umroh nggih. Haji umroh ki nyenuk neng pesawat ujug-ujug sing dhuwur. Ujug-ujug sing ngesor. Neng dhuwur barang ki sik dikira neng ngesor. Lah kok arep metu kok cendela. Lho. Dia di atas, kapan mumbule? Karena semut. Ujug-ujug kok wis neng ngesor, kapan medune? Semut. Orang yang meninggal didahului dengan sakit yang bertahun-tahun, bisa jadi Allah mudahkan matinya. Ninggale iki les ngoten mawon. Tapi kalau orang yang mati dadak, wonten teng Ponorogo ngriwati mati dadak. Kathah. Ngati-ngati lho Bapak Ibu. Jangan sampai ya nyuwun dumateng Allah muga-muga awake dhewe mboten ditutup dengan mati mendadak. Ya Allah. Makanya Rasulullah itu berdoa kepada Allah, Allahumma inni a'udzubika minal maut al mufaji. Ya Allah, kula nyuwun jangan sampai kami dimatikan dalam keadaan mati mendadak. Satu, rong sempat tobat. Sing nomor loro rong sempat nyauru. Oh iki ngati-ngati. Mati ndadak rong sempat marisne utang, bahaya. Baik. Susah yang diridhoi Allah adalah ketika kita sudah berusaha menjadi baik, tapi hidup kita juga tidak bahagia-bahagia banget, tidak kunjung mendapat kemakmuran hidup, kebahagiaan hidup. Berarti Allah sudah siapkan untuk kita, mbuh kapan? Apakah di dunia atau di akhirat nanti, atau untuk generasi penerus kita. Saat ini jenengan sing kangelan, maka bisa jadi yang menikmati nanti adalah anak-anak. Untuk tenang mawon. Guru-guru kami yang ikhlas mengajar di Arisalah ini mungkin secara materi ini gak cukup, tapi mungkin Allah akan angkat anak-anak mereka menjadi orang-orang yang berhasil dunia dan akhirat. Ngoten Bapak Ibu. Pon terakhir, susah yang dimurkai oleh Allah. Niki jeneng sing paling ngenes niki Bapak Ibu. Wis susah terus dimurkai oleh lah sik mending sing pertama meng neng donyane sik seneng walaupun neng akhirat nyemplung neraka. Tapi ini neng donya susah, neng akhirat susah. Siapa itu? Allah terangkan di dalam surat Toha ayat 124. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isatan dhanka wa nahsuruhu yaumal qiyamati a'ma. Siapa yang jauh dari Allah, mboten manut karo tuntunan Allah, maka kata Allah, hidupnya akan aku buat sempit di dunia. Wis ra duwe duit, melarat, uripe susah, ra gelem salat, ra gelem poso. Ngapunten, kami di Trenggalek ada komunitas duafa, konco-konco tukang becak, konco-konco pemulung ngoten niku. Jadi ada program ya, ibu-ibu di masjid, salah satu masjid di tempat binaan kami itu. Jadi setiap mungkin 2 bulan atau 3 bulan sekali itu ada santunan duafa. Nggih, tujuannya yuk tukang becak, pemulung, terus janda-janda, pokoknya sing mboten entek duit-duit ngoten niku lho, dikumpulkan. Tapi dikumpulkan niku nggih anu, sembakone diketokne ning ngarep. Lah lek wong kanca-kanca duafa langsung diceramai tok bareng ngono, wassalamualaikum silahkan pulang. Ya sesukne diundang ra moro. Makanya ketok, berase ketok, iki lho beras. Oh, dadi pas diceramai 5 menit ki sing diingetne berase tok ae. Ya Allah. Loh, itu cara, itu metodologi, itu strategi. Yang ditakutkan itu kalau neng donya wis ra duwe duit, neng donya uripe susah, besok neng akhirat ndak mendapat kebahagiaan, Bapak Ibu. Ini yang ditakutkan. Oleh karena itu Masya Allah, kalaulah kita semuanya punya cita-cita, lek iso urip neng donya ki bahagia dan diridhoi oleh, syaratnya napa wau? Satu, amal soleh. Yang kedua, surat napa wau? Lali. Nanti bisa menyimak di channel Narasi Dakwah atau channel pengajian Ahad Pagi Arisalah. Surat An-Nahl ayat 97. 4. Sapa sing muni 4? 7, Bu. Jenengan dereng sarapan to, Bu? Oh. Nah, yang kedua, bahagia tapi dimurkai Allah. Allah terangkan di dalam surat Al-An'am ayat 44. Syukur-syukur lek diapalne niki, diamalne, diapalne, diamalne, Quran niku ya diwaca, diwaos dan tur diamal. Sing nomor 3, susah tapi diridhoi dening Allah. Susah mek kesinge ning donya tok, tapi ning akhirat Allah akan masukkan dia ke dalam surga. Surat Al-Baqarah 150. Nek niki apal kabeh, walanabluwannakum niku ayat wajib niku. Sing nomor 4, naudzubillah, naudzubillah, 124 surat Toha. Hidupnya di dunia susah, tetapi susahnya dimurkai oleh Allah. Wes susah dibendu kambek Gusti. Naudzubillah min dzalik. Semoga kita bisa mengamalkan apa yang kita dapatkan pagi hari ini. Mohon maaf Bapak Ibu kalau ada kesalahan dan kekurangan. Mugi-mugi wonten manfaatipun. Ngapunten bahasane nggih ngeten iki kasar. Bahasane bengak-bengok karena ndak pernah belajar bahasa Jawa yang halus, baik dan benar. Sama seperti Ustaz Maulud. Tapi rada apik titik aku lah. Karena kalau asli bukan orang Jawa untuk berbahasa halus agak sulit Ustaz nggih. Tapi insyaallah nanti 10 tahun lagi insyaallah sudah ngungkuli Pak Muklisin kok dadi anu bahasane kok insyaallah. Nggih mekaten, mugi-mugi manfaat. Monggo sareng-sareng nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi menapa ingkang kita pelajari manfaati barokah fid dunya wal akhirah. Ibu bapak sedaya tansah pinaringan sehat wal afiat, keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, keturunan ingkang solih lan solehah, husnul khotimah. Menawi jenengan badhe pinarak pas teng Prigi napa teng Watulimo, teng Popoh, terus lewat Trenggalek, kula aturi pinarak wonten Desa Jambu. Desa Jambu niku lek bibar bendungan niku nggih antawis sekawan gangsal kilo, ada plang Japan Tuna Group Desa Jambu, masuk ke dalam, di situ ada gubuk kami. Kula aturi pinarak sedaya kemawon nggih. Nggih, insyaallah. Nggih. Monggo istighfar ping 3. Astaghfirullahaladzim. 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 A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Tabaraka an kulli sahabati Rasulillah walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma afrigh alaina sabran wa tsabbit aqdamana wansurna alal qaumil kafirin. Rabbana anzilna munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah sampun jam 8:30, kula nyuwun ngapunten bilih wonten kemoloran waktu dan sebagainya, mugi-mugi dipun ngapura dening Allah Subhanahu wa taala. Mekaten mohon maaf, billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.